cacah kok embuh. Sesok ganti musisi sesok ya. Anotyo ayu utomo ngembar arum ing kusumo mulat leleng pronto agawe sengsem ing nolong esemule repait madu lindri-lindri nyawang netramu dasar lencir kuning anggugah rasa tresnoku gambar terus dan kuciwo katon memanis sekar mekarlah melati rinonce katon pinelo dan kantiane jaga tresna tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai yang kau tahu rembulan kang sumunar ngeksen Doki koe. dan ono liya mung sira wong bagus tak menggoni Mas iki lho. Ndok niki napa ndoke sinten? Iki lho. Oh, iki. Kok ilang kok? Aja mbok somot lho, Mas. Ya es. Sik. Gaza Audio Bro. Juga Ezra Laifi. Abang Rodi terima kasih. Putri Arjila. Gambar arus dan kuciwo katon memanis sekar mekarlah melati